Komalo teteku. Wah, iki gawe iki jenenge apa teh? Cirambai. Cirambai. Aku kurang tahu iki, arep jejali pemirsa. Tata praisuwi fokus nang kantin dianya. Cetak iki kok urung buka pedhe ya. Datang jurung buka. Iki. Iki kon motokno, guys. Sampai kini kayak ketok apa? Madhep rene. Gak ket. Madhep rene. Dagangan tuh kayak penyan. Ket. Oh, berarti aku yo nyep. Wes. Seneng banget. Kok tak kirimno teh. Ora. Ini iki ambek promosi pemirsa yo ono sing takok ya ndek nanet netizen teh. Warungnya di mana, Mbak? Mbak pinggir jalan depan SD aku ngono. Yo takok. Pedas. Sedeng ae. Ndelok prosesnya pemirsa. Ini ki aku yo mbek promosi no bakule pemirsa. Pemirsa. Iki berarti bumbune wis kok omas di anu teh. Daun jeruke, guys. Seger ya, Wah. Cirambai kurang tahu soalnya. Ki suwi tete pirang-pirang dina gak dodol, wong fokus nang kantin. Kan bocah do dramben. Berarti sampean kok saiki frozen nang kene ana teh, dadi cedak gak usah nang merah sampean. Cirambai kepanjangan apa teh? Aci rambai. Aci rambai. Jadi rambai iki berambe-rambe ini lho. Sayurannya kan? Boleh. Nah, sawi putih ya pemirsa. Nek banyune entek piye teh? Ono ngomahe. Ayo, ngomong kan pada bule masa aku menengah ngomong tak ukur baju-bajunya kan yo. Mbak duplikin. Oh, mantap guys. Mau tak kirim no teh fotone. Kuno kuwi adrekno. Adrekno. Mantap guys. Iki cara monone cemilan pemirsane iki, gak makanan berat iki cemilan. Wah. Oh banget, posting yo. Piye? Ini yo. Oke, siap. Posting aku yo. Aku be gambar. Fotone tak kirimno sampean. Oh. Oke. Karo fotone ning warung, Mang. Oke, siap. Ku jenenge bubuk apa teh? Ning ngarani. Aku nene koya, tak kira koya. Koya. Kayak daun bawang pemirsa. Mas, mantep guys. Oh. Oke, dikai pangsit mini. Oke. Matur nuwun. Oke, makasih. Misal dipangan kawan juga apa-apa ya? Iso bambu kok. Oke, matur nuwun. Iya. Penampakannya tak shoot dari kamera belakang. Kini ngarani buah bubuk apa tuh? Aku tak pengen gak usah dikai sendok, dikai iki ana pangsit mini, daun bawang, cirambai ku ajine ku merambe-rambe ngono misal bentuke kaya mie dirambe ngono. Tetekan asli Bogor. Kini ket nome iki dolanan. Ini kisah keluarganya mungkin yo ono sing dagang ini pemirsa.
Kita dadi mang tak dono prosesnya kan teteh yo. Kuwi nganu pemirsa. Anggo sawi putih, bumbu pedes. Jadi ini. Ayo kita eksekusi ya, monggo. Pemirsa. Wong iki gak dodol suwi teteh. Deknane iki loro wonge pemirsa. Jadi nganggo lip cream ben awet. Pemirsa. Cirambe iki ana sawi putih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana qina adzabannar. Kamu tak tinggal esek pemirsa. Jadi mau yang dadi pangan, mau sak wareg ndek mang. Iki ajene tapi bentuk mie lho, sama rambe-rambe karepe ngono. Terus 5.000. Anggo sawi putih pemirsa. Nanti sore. Yo ngene iki yo mbek ngonten masak, yo ngonten tuku bahwa berarti kita menghormati jajanan daerah, kita mengapresiasi bakul-bakul sing menjual jajanan khas daerah. Kenapa aku dan ngono yo kuwi ke niatku ngono pemirsa. Yo karo bantu promosi apa pedagang-pedagang jelek bagiku yo ana manfaate ya. Nek kadon kok pekok kue tiaw yo, tapi ki aji. Anggurnya saya putih. Terus biasanya daun bawang. Ini pertama kali ini aku cobain cirambe. Wong Jawa nek ana tepung kanji. Nek kan tepung kanji, tepung bahan dasar singkong wis. Juga ya. Biasanya tete iki dodolan kantin. Nek kadang anak-anak mulai sok berapat, niku sing dodolan jopo pemirsa. Mengene lah yo. Maksudnya gurih pemirsa. Ya itu cemilan ya. Wah, iso pedes yang padahal aku muni gak pedes lho teh aku.
kan SD Kapuan Lor iki lagi latihan drum band ngono. Tete kan sering dodol nang kantine. Masin teteku dodol nang kantin. Nek menu-menu makanan Sunda niku awane nek gak sorene lah nek aku ndekne mungkin kesel. Kan bocah do latihan sore pemirsa, dadi teteh iki dodol jajane anak-anak. Ayo Meng. Apa tak tiliki wong wis kadung. Aku wis mangkat mbok tiliki jare. Kene pemirsa akeh wong ewah koran kene yo. Tapi disolio. Karena yo berhubung omahe pinggir sawah iki yo krungu wae pemirsa. Pedes sih rambut padahal iki aku mau njaluk aja pedes teh aku ngono. Dengan pedes pemirsa. Iki teh ndek sore. Barang-barang tenan. Nah, iki ambek nonton TV, oke pemirsa yo iki mang kontene. Apa jenenge? Ceritane yo gak sengaja sih diceluk tulung teteh kon motokno ape tak nggo promosi nang HP Mbak. HP ku blereng aku ngesakno pemirsa tak foto terus yo tak tukoni ambek ancen tak konten mbok menawa dina iki engko laris manis mau pemirsa ben iso dienggo blonjo sesuk. Aku niatku apik kok aku pengen bantu pedagang-pedagang kecil ben dikenal luas engko sapa ngerti ana sing pesen akeh, kemudian ana sing pesen cirambe mong ana 5 pirang porsi mau ya 4 porsi tak jaluk siji engko gawe neh bahane ana ning isor iki teteh iki ana cilok goang, seblak campur, cirambai, terus bakso aci iku tau tak jajali. Ya alhamdulillah pemirsa ya ono sing takok, "Mbak, alamatnya mana?" Ya silahkan aku tak dono. Kuwi paling ya ono sing takok aku sih. Wong kene ambek tonggo kunjupko nek mampir tak tumbasane Mbak Eka lho. Berarti kan setidaknya ono manfaate saya ngonten membantu orang lain. Saya. Aku nek kene yo ngonten yo ibarate yo ngajak apik kok yo berkarya kok gak mau ngajarin sing elek, gak apik dosa ya pemirsa ya wis. Pokoknya tetap semangat untuk hari ini. Terima kasih. Ojo bosen nonton kontenku, tetap semangat untuk hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lupa cukup dan aku for. Dadah. Sangat pemirsa. Dadah. Pemirsa.